Iki ceritane ngarit karo tilik tandurane ning ladang iki lho. Nah, iki tanduran jagung iki lho. Tuh. Iki sik dipupuk pisan iki. Iki lho nandure jagung iki tanpa olah tanah alias TOT. Nah, tuh. Jagungnya sumur sekitar 20 dino iki. Jadi wis ketok lemu hijau. Nah, iki lah lahanku iki lho. Dadi sing lahan dhuwure tanduri jagung. Nah, kae lahan sawahe sing ngisor kae. Nah, kae nandur parine setahun ping pindho kae. Musim rendeng karo musim ketiga. Nek musim ketiga musim gadu. Lah nek musim rendeng kuwi tandure ana bulan 12. Nah, aku. Lah iki bar panen ketiga iki. Nek ketiga kuwi tandure ning bulan 6 karo bulan 7 kuwi lah sekitar bulan-bulan kuwi. Dadi setahun bor ping pindho gitu.